Mboke wis pas urung Mas Ateng. Ya, monggo Bu. Alah iki koyone penyanyi lho iki tek mau nyanyi. Ayo Mas, ayo Mas. Mbak Sam, lho karo jenengan. Dikawinake. Ayo, wah. Iso ngangkat ora kowe, nek ora iso ngangkat tak angkat e. Oh, jenengan ora ngangkat. Aku sing ngesor. Karo sapa? Tole terus ke. Lah sing tole kono sing bayar. Ya sing penting berarti wedhus gelem wedhus. Wedhus enek nyawane lho, Mas. Ayo Mas nyanyi, ayo. Nek kowe tega kudu maru karo wedhus ora apa-apa, aku ya ikhlas. Lho. Maru maksudnya dibagi dua lho. Pak Joko monggo. Ayo Pak Joko joget lho. Pak Puji. Pak Puji. Monggo. Pak Joko monggo Pak Joko. Pasukan sakit. Pak Yamin, Pak Yahman. Ayo Mas jalan joget aja lho. Iki musiknya lho. Sibuk-sibuk. Weteng luwe. Ana kata aku tukokno. Sibuk-sibuk. Aku wis gedhe. Ana prawan. Coba takokno. Dole-dole ketane abang dicampuri klopo parutan. Dole-dole rapine gampang paling penting gele-gelean. Repeke piye? Aduh sih mbok penting kawinan piye? Heeh. Oh iya, sing penting kawin ya. Aduh si mbok penting kawin. Aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh si mbok ora bisa turu. Awan wengi pengen micucu. Gampang wong bebujuan kudu bisa golek sandang pangan. Memang nuruti mandemu. Terus Apa bojomu bakakane watu ki anggere satrek ya dadi dhuwit. Nek wis dadi dhuwit kok ya Terus piye? nek wis dadi dhuwit ya engko iso dadi Oh, iso nggo tuku beras ngono maksudnya, Mas. mandor-mandor nang kene iki lho nek tuku Pak laksa. Oh, Iya. Iki mau kok entuk informasi, Nduk. piye? Ini kan karena hari Sabtu malam Minggu. Iya. Jatahe mandor kayak pengeluaran. Oh, iya. Iya ta? Iki mandor. Oh, bengi jatahe. Iya ta? Pengeluaran Oh, mandor-mandor. jatahe bengi. Ben kanca-kanca ya engko memberi semangat kanggo kita kaya. Yen mengkono mbok Pak Wardono sing pundi, Pak? nyambut gawe. Lendi. Golek duit kanggo nikahan. Iya kale dengane mboke wae bisa kalaksanan. Pak Wardoyo, panggilan. Pak Wardoyo. Bocoran.
saya lupa, langsung Ya. tak bacakan atensinya. Oh, Lagune Tembang Tresno kanggo Bos Nunung. Bos Nunung. Pak Wardoyo panggilan. Pak Wardoyo iki jenenge sing ndi to? Lho Pak Wardoyo sing ngontek-ngontek kita teng malam jam setengah siji kula ditelepon Pak lagi penak-penake. Lah sing kontekan jenengan. Heeh, sing ditelepon Lah Mas, iya. iki aku. Nggih, aku ya ngono. Tak kira jam semono wong arep nagih utang aku ngono. Jebule dulur lanang sing telepon. Heeh, Mas Wardoyo. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan wengi pengen katamu. Aku mabengi ya wegah gur dhewe jam semono diganggu, aku genti nelpon Mas Pomo. Pak telepon yenan jam setengah siji kayuan ben aku ngono ben rada turu aku ngono. Ya Allah. Masa aku dhewe sing arep diblekotho gitu. Lah Pak Joko jenengan ora telepon. Pak Joko ki beda, tak kon jemput penyanyi sing siji ning urung teko iki tak kon jemput Pak Joko. Oh, lagi teko berarti Pak Joko mau sing jemput ta. Engko umpamane kesuwe ra teko-teko ya wis urusane Mas Joko ngono wae. Heeh. Ora gampang. Lah kan wis teko karo Mas Joko. Aku tuh bisa melek sandang tangan. Oleh wae. Emang nuruti mendemmu. Apa butuhmu? Cukup aja turun. Pinter ya Pak Joko ya. Bareng dirasani terus ditokke karo Pak Joko. Wah, iki mah berarti ditahan nang mburi karo Pak Joko. Heeh, engko sik. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Dengane mboke gawe bisa PSL gone dhewe. Asik. Ibu-ibu setelah foto joget turun. Jan-jane dek aku wis rindu. Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling-eling jamane semono. Runtang-runtung anane ra ono liya. Ora toyo nggo teklek kecemplung kalen. Timbang golek dik sing sae luwih balen. Saestu wis dadi anteping kalbu. Tak dilani jiwa raga tulus sing ati. Yo!
kecemplung kalen. Bang golek dik sing suwe luwih balen. Terima kasih Bu. Ayo penglaris, penglaris. Wis dadi anteping kalebu. Pilani jiwa raga tulus sing ati. Terima kasih Bu. Sekali lagi Mas Ateng. Sing suwe luwih balen. Wis dadi anteping kalbu. Pilani jiwa raga tulus sing ati.
Yuk Mas, diatur ke Mas. Monggo Mas sedikit. Ayo Mas Ardoyo. Ayo lo. Pada tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani alias kebetulan betul
Hasan Barata. Tembang Tresno. Bos Nunung yang punya tembang Tresno. Kak Demi. Teruntuk saudara-saudaraku, dimanapun Anda berada yang saat ini menikmati lewat channel YouTube-nya dari Cerah Foto Cijantung. Semoga Anda semua terhibur adanya kami dari Sarwola Campur Sari. Bos Nunung, yang mana Bos Nunung ini? Ini loh ya, yang tengah, yang tengah. Bos Nunung. Padang di surya nanging peteng ning mripatku, sinare rembulan nambahi susahe atiku. Anjar cantik tresno sing tak jaga, omong kanggo sliramu, nanging nyatane aku mbok epusi. Ayo Bos Nunung, tarik, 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 tarik. Terima kasih, Bos Andre. Ayo, Mas Mardoyo, neng sini mau. Yang punya Semani, Bos Semani. Pak De monggo. teko temen kowe nglarani aku. Ajar Ye, guys, ngapunten. ya Allah, maaf ya. yang punya Sumi-Sumi juga ditunggu. Monggo, satu lagu, inilah perjumpaan kami season yang kedua dengan Sarwola.
Bos Wardoyo, goyang lagi bos. Pak Deming, ayo ini dong, Mas Arif. Terima kasih. Pada
kepengine. Nggih. Ana mbok saiki wae. Monggo punaturaken rondo kempling bersama Sano dan juga Anjar Setiawati. Ayo pasukan merah. Yo sing ngarepe jol wis dibuka lapake. Pasukan merah boleh maju lagi. Pasukan Bati. Mbak Ayu badhe tindak pundi. Kadengaren Mbak wae ora numpak taksi. Dewekan opo ora wedi. Nganggur kula purun ngancani. Olekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Lawan lunga blonjo nang pasar paing. Perawan rondo bagiku ora pakai penting. Mas tuku kelang opo
Cek cek. Monggo pasukan panitia. Merapat gantian bapak-bapaknya ya. Lah iya masa ibu-ibu wae. Mama ayo yang baju merah. Dik Dalam Mas. kowe pancen ayu. Iya no. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Mama jaga lagi yuk. Yuk. Lambene sigar jambe yen tak sawang tambah ayune. Dik Nun. aku naksir kowe apa kowe wis ana sing duwe Wes Mas, anakku papat. wis ana rong windu Ayo bapak panitia simpen bawa. Mas Kartolo yang punya jero sumi. dadaku sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Wonogiri sumi-sumi pancen ayu wani sumpah aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu kembang desa asli Purwodadi sumi-sumi pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban watu Kowe pancen tresno atiku iki isin ragu-ragu. Pancene tresno cepet lamaran marang wong tuaku. Yang punya sumi. Mas Kartolo Dik Dalam Mas. kowe pancen ayu Maaf revisi. yen kowe guyu nyenengke atiku
lagi. Maju, maju, maju. Asik, asik. Oh ya, oh ya. Yang punya jambu alas maju. Ayo, maju asik. Pasukan merah kuda monggo maju. Yang ada di dapur semuanya. Kelingan manis sesume, anjur kelingan ramah gemuyune. Terus nolan kasih sayange, karep atiku kelakon dadi jodone. Pak Min, Pak Min, monggo. Sayange wis duwe bojo, Ada yang bisa nyanyi nggak ini? nanging aku wis kandung reno. Nelongso Nelongso rasane ati, rasane hati. yen aku ra bisa melu duweni. Ibu sini maju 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 sini. Masuk masuk masuk. Ayo gabung, ayo pakai rayunya sayang, ayo sayang, ayo. Ayo. Sambuan lah sekulite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo. Asik. Sumpah ning batin yen kula beli jadi kawin. Tak balik hati ora bakal Asik. asik sampai Yo, bawah. sampai bawah. Sampai bawah. Terus Sampai bawah. terus aduh aduh aduh. Ya Kau bisa janji Hey, hey. semati bareng-bareng dilakoni. Jambu alas do manis rasane, najan tilas tak enteni radane. Kelingan manis seseme, sajur kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayange, karep atiku lakon dadi jodone. Joget lagi sampai bawah. Aduh. Ayo yo. Walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo. Sabut lagi dong. Sumpah ning batin yen kula Elok, elok, ya. aduh. Ora bakal lurung ganti. Aku tak nonton kok kene. Enak nonton dari sini ya. Terus salah. Yo. Ayo, ayo. Ya. Bareng-bareng dilakoni. Jambu alas nduk manis rasane, najan tilas tak enteni radane. Sayange wis duwe bojo, nanging aku kebacut tresno. Aku kepejot tresno. Nelongso Asal rasane ati, yen aku ra bisa melu duweni. Goyang lagi. tarik-tarik. Masuk. Walas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut.
Sinten dipanggil? Sapa sing dipanggil? Hah? Ayo le kene joget. Manis rasane nadan dilas tak antene radane terus ayo aku ngebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ra lakon melu duweni hari ini yang punya tresno waranggono katur Mbak sampean wit ini lho le pesen lagu-lagune apaan urung tak puter yang punya tresno waranggono rasa-rasane kangen jroning atiku yen kelingan esem temuyumu waranggono gending tresno kawe kangen ning atiku tansah eling aku terus liramu sewindu ngombu ora ketemu membuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tanpa mulya Boro ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyanding aku ora bisa nyawang tumetes eluhku deres milih ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni
suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya susuk kembalian kembali uyungku melayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes ledu demiline putih nyampa iki tresno iki mung kudu duweni tresno waranggono. Dulur-dulurku matur suwun. Ditunggu lagi berikutnya. Pantesan bingung tak takoni. Mungkin ada yang mau nyanyi ini? Ada yang mau nyanyi? Masih? Boten? Oh, bos seneng sing mau rok nampung lagune. Sikat Om Kelly.
as well. Oh, you. Sakit. Matur suwun bosku. Ayo bos. Pak Puji juga. Sampeyan yang ngono, gak aku. Dari Sarwo Laras, cerah foto, Cicantung, undur diri. Terima kasih. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kelangan.
Mas
satu.